aku yakin ning nak nggon tertipe isih tertib nggen kula, Pak. Lu saged kene jenengan tertib lho. Ora percaya nggoku wis. Saking len jaga keamanan, Mas, tak omong ya. Nggonku ki agek bar maghrib. Wong lanang metu nguyuh dicekel. Bar maghrib niku. Bebayani men. Temen. Ratungan. Wong lanang metu nguyuh dicekel. Wong lanang metu nguyuh. Oh, jeneng iki yo plesetan jenenge lho. Nek masalah resikan tetep kalah kalih kula. Wis. Pripun? Ora wong lanang to. Wong lanang. Saking len jaga ketertiban bar maghrib. Nggonku kono kuwi wong wedok. Sayang nguyuh iki digusah. Lho gusah iki lho. Ate kok Purwanti kuwi? Piye, Bos? Wis suarane Wis ora teori. Kalau wedok kene kula ora hus malah nang omah iki. Tang. Nguyuh iseng. Babagan resikan nggon nguyuh niku ora kaya kula. Piye? Kula iki ndak bar nguyuh tak kei obat. Obat. Apa? Obat abet. Oh, justru ora resikan kuwi. Resik abet tek. Iya. Iya ditanjake kancane. Pur, ngerti kok. Sampeyan ki adoh saka Cepogo yo lali ditimbali Mas Pri. Penak kowe kok, Pur. Nah, iya. Kamu kok nembok obat lho? Obat. Aku ki sang obat herbal khusus kanggo panjenengan. Apa? Pil herbal. Apa? Pil herbal. Pil enggal sedo. Ora pil herbal ki sing sedo ki penyakite. Ini ora sehat. Ayo juragan obat kowe iki ning omah yo bakulanmu obat ngono dawanane yo obat. Iya Mas, nek aku rada letek ora kaya sampean. Sampeyan ki ning kene gleleng pamer apa-apa. Ning teng griya niku nggih bapak ibu sedaya. Mas Gareng menika lamir tukang kepro watu. Asline. Kowe bangunan. Aku ki kaya cita-citaku terus dadi lurah kok. Ah, tukang kepro watu dadi lurah lho. Lurah. Lah kok pamrihmu apa? Lho pamrihku ge iso perintah kowe iku lho. Aku mbok perintah. Iya iso perintah kowe kok. Maaf ya Mas, kalau saya itu bercita-cita jadi camat. Jadi nek gur lurah barang keren. Lurah Aku jadi bupati. Bupati lho kok. kok bupati. Yo ge iso perintah kowe kok. Aku ki dadi presiden. Apa kowe? Lah aku tak trimo dadi banyu nek karo pidato nang ndi tak kei banjir wis gen ra iso pidato apa. Banyu jangan kalah ya. Kok kalah? Banyu tak tatani watu dibendung gen ra iso. Tak keprok. Aku watu. Iki dadi wong ki wis trimo wae. Iya, dadi wong ki trimo ora usah dadak kokean umum. Sing opo enenge wae. Kok watu ya wis trimo ki wae. Lagi ngoten to? Nggih. Oh, lah Bunda. Apa? Lah iya. Watu meneh. Lah iya wong iki wong nyang desa, bodho ya ora pinter kowe iki. Nah, kowe ngerti? Kewan sing paling gede dhewe. Paling gajah. Kowe ngerti gajah? Yo ngerti kok. Gajah ki ndeleke nang ndi? Nek kebun binatang. Ora ketok. Anu, hutan. Ketok gajah ning hutan. Lek ndi? Ndeleke ning omahe Pak Pak Tohari. Kira iso mosok. Ndeleke iki nang jero omahe Pak Tohari gajah. Ora. Iya, kowe mau mlebu kono lho. Wes. Ana gajah ora? Ora ana iki? Lah kuwi kek ndelik. Oh, jadi kepleset meneh. Modal kok pleset-pleset. Iya, tenan-tenan kuwi kok. Kowe iso bedake gajah gede karo gajah cilik iki carane piye? Ayo, kuwi carane sing gedhe dikandangi dhewe, sing cilik kandangi dhewe. Sing cilik nangis nututi. Ketokke. Iya. Lah piye? Carane digonek kayaan. Gajah iki dua ayak sing jiblek kuwi gajah cilik sing dhuwur kuwi gajah gede. Diayai. Heeh. Piye iki? Kok diayai? Ayo ki bedane ki cilik. Tak takoni ya iki. Piye? Kowe di toko sing paling gedhe apa? Supermarket Matahari. Kalah gedhe. Apa ya mall? Wah, sik kalah gedhe. Apa ya? Ya supermarket kuwi sing gede. Ora iso. Lah apa? Toko sing bakal arek gajah kuwi
sing paling gede. Kowe lho kan ngono. Kowe iso ora nglebokke gajah ning jero kulkas. Carane piye? Ayo diracang-racang terus ceploke. Iki jenenge daging gajah. Diracang-racang. Ini daging gajah. Nglebokke gajah kok kudu daging. Lha piye carane? Carane iki kulkasnya dibuka. Buka. Gajah dilebokke plek. Kulkasnya ditutup. Lho piye sedeng iki lho? Lho, iki carane ngono kuwi. Lah sedeng ngono wae urusane. Oh, carane ngono kuwi. Saiki carane nglebokke sapi ning jero kulkas piye? Ya padha. Kulkas dibuka, sapine dilebokke ditutup Ora iso. Lah kepiye? Ora iso. Kulkase dibuka gajahe tok kese lagi sapine dilebokke. Masa Aja rembukan kok berplesetan wae lho. Emang sing paling anyar apa? Kethek, Udu. kethek. Udu. Kewan iki sing paling Iya lah ngandani. Kethek ya. munyuk. Kethek. Munyuk. Oh, ngayal lah ngandani. Ngayal. Emang dari kami munyuk. Ayo aku lah ngadake nek karo wong saka munyuk ya ora nemu kok. Berarti kan munyuk ya kan? Lah kok iso? Lah aku nek kene mbok kancani. Berarti jenenge ya munyuk. Lah kok bisa? Lah iki caturan awake dhewe. Ojo bareng aku sesuk. Prawo wae aja numpak layan. Kene lho, nek iki kabeh munyuk berarti Pak Priyono ki yo manusia yang sangat bijaksana wong munyuk-munyuk kok dibayar lho. Biasa. Ya, saiki nembang sik, Pur. Pur, nembang iki kanca-kanca ndo dahar sik. Iringane gamelan saka Jepang kowe. Oh gitu. Musik. Nah, iya. Heeh. Enten request iki wong. Apa lagune? Kanggo Riko. Dicocokke. Oh iya. Elok to. Ikan Rika sinten? Lho, Sing Rika sinten? sing Sing Rika sinten? sing nomere lali. Wah, HP-mu ki paten Oh, ono. nomor tok kok. HP-mu ki paten ono wae. Lah wong kuwi nak dibel jawabane nomor yang Anda hubungi HP-nya sudah terjual. Ngono kok. Boten kok. Oh lah, kula wingi ben jenengan Pak Dalang. Iya. Nomor yang Anda hubungi sedang berhubungan. Ngoten niku Nah, berapa? iki informatif bedone. Nomor yang Mak. Nomor yang dan Anda hubungi sedang berhubungan dengan dalang ngono. bedone niku. Hubungan kerja. Bukan muhrim. Ngawur ae. Mesti hubungan liyan-liyan yo. Ya iya. Lah kok memang aku. Oh iya ya. Mas Gereng, menika pamunggelanipun sampun nggih. Panjenengan ngene-ngene. Pamunggelanipun sampun. Sampun. Nggih, panjenengan yang menulis mrene-mrene. Apa kan wis cocok. Pangapunten Bapak Ibu sedaya menika Mas Gareng menika rati gangguan gen telinga. Ora aku ki ora dewa. Lho, temenggunge angga mau ngerti ora kowe krungu ora, Pur? Pripun? Sing Prangresti aku mau. Nggih. Temenggung Tirta Karna. Lah iki lha niki Oh, tenang. Ora. Jajal bali nomor tak cetruk. jenengmu sapa? Garek. Omahmu ngendi? Koyo lali sekarang. Kok kene jam piro? Jam 10. Jam 10 mesti lebih sekolah mana? Loh, ngene. Kamu kok jam piro? Bareng sapa? Bareng Pak Dala. Lah terus kene lebih mana? Loh, ya. Aku ki kuping ki. Kalau punya saya nggak seperti itu. Dites. Yo, dites. Namanya siapa? Cik Galuh Purwanti. Dadanya Putri. Jawa. Boyolali. Boyolali. Iya. Sampai sini jam berapa? Jam 11. Alhamdulillah. Iya, saya dijemput sama orang sini. Iya, tempat ibu kami saya menginap. Iya, saya di Pengasinaka. Iki guru les privat tunawicara kok piye? Aku pengen normal. Aku lagi Aku pengen normal tidak seperti punya kamu. Coba dites. Telinga itu kalau normal, kanan sama kiri itu dengarnya sama. Nek gonamu, ini orang normal. Kok iso lho? Wedus, Wedus. sapi. Sapi. Loh, sisi pengen wedus, sisi pengen sapi. Kalau punya saya enggak, Kamu bisa dites. sapi. Sapi. Loh, punya saya semua normal. Toh, Mas Gareng ini kakinya juga selen. Kok iso selen lho? Iki sih kalau Tengen.
Sing iki? Kiwa. Lho, kiwa tenan. Lho kudune tekan kabeh. Lah kon aku ora selen. Ora selen. Bisa. Iki sikil. Iki sikilku. Sikilku. Ora selen. Ora selen tertib. Ayo kowe iki ya dadi wong wedok kok rumah saku mau ngomong grisimu ya ora genep. Kok ora genep lho? Tak hitunge. Oh, ya. Citek loro telu papat lima enam pitu gur pitu. 10. Kayak pelene. Ya itu ya. Citek loro telu papat lima enam pitu pitu. Ciro lupat mon itu. Oh, ora salah lemu itu aku. Citek loro telu papat lima enam pitu adene pitu kok. Lah nek disisikil malah muncul kok iki. Oh, muncul piye? Kok Ciro lupat mo 5 ya dileng-eleng. Iya 5. 10 9 8 7 6 5 karo 6 piro? 11. Lah iya punjul. Tangan kurang sikil punjul. Oh iya, bisa 10. Sampai Oh iya. Iki sudah 10 kabeh tapi iki dari aku cerita kan lho. ilmu matematika lho. Beleni Ciro lupat mo 5. 10 9 8 7 6 5 karo 6 piro? 11. Iki hukum matematika. Bijimu iki gur jenjen 11 tanganmu. Tapi mripate ya cocok. Lho ora cocok. Iki piro? Siji. Iki ngono kudu siji. Lah apa? 5. Kok iso 5? Lah iki siji sing ngadeg iki papat sing loro. Piro? Siji. 5. 5. Lah iya 5. 5. Lah iya ngono. Benaku. Loh, Iya 5. 6 sing 6. kok iso 6? Lah iki 6 iki Wilengen. mangan. Kok pitu, Dik? Kok pitu? Lah iki awake. Pur, Oh. kowe duwe sapi ora nggonmu? Sapi? Heeh. Kadang ta, Pak? Sikile piro? Sekawan. Kowe nak tak critani nggonku. Ribu ribu. Ana sapi sikile 6. Iku angkat, Dik. Ora ngaku sih ora fitnah. Lah nek ku sapi kok sikile nang sapi itu sikile apa tuh? Sapi agak perlu. Sampai perlu. Oh iya, sing ngene dhuwur. Sampai perlu. Aku main sapi lan sikile. Kok sapi nang sikile? Aku tenang wi top. Lah kok nang sikile piro? Sapi tank. Lah sapi iki mau bujuk setan bae. Saper nggih. Nggih. Mbak Aryani, Mbak Aryani. Mbak Aryani. Kula sampun mireng ingkang iringan gamelan. Saya kula pengen midhangetaken semanten panjenengan dipun iringi keyboard. Bersama Roko Sinolas. Suka ngejek Mbak Aryani. Oh, sakit tepung tenan. Apa Mas Mamulan? Keren ya? Aku gumul penyanyi kok do subur-subur lho. Alhamdulillah Lah. Mas, sopan. Tak buri kembang nanti pukul gon buri kuping. Gon klambi. Nah. Aku gumul oyote ini ngendi? Bukaan Mas, ini kalau itu bukaan rapopo. Ora. Awas, sego mbok idak. Wah, alhamdulillah. Ki yo matur nuwun karo Buwin pinangka juru masakipun. Lho aku silaturahmi wong kene Wah, jan aku malu betul Mbak Aryani tadi siang. Bareng yo mie dipuangan, wong sak kambing guling dipangan. Kowe ngopo to, Ren? Wisata kuliner. kuliner. Ujakan nanas ini ya gur kene gur aku rene iki. Luar biasa Buwin matur nuwun sanget. Ora aja kesel-kesel Mas Dalan iki nggayaten tenggene Mamae Desi RT 5. Weh, apa? Lu pijet. Pijet. Wah, aku trauma Reng. Lho kok trauma lho? Wingi aku pijet iki lho. Wah, kalau terapi kersane mari sak nggon mawon. Dipijet nggon moto iki lho. Dek, enak apa mboten niku? Nek Bu Desi mriki iki pijetane top kok. Jos. Monggo Mbak Aryani lagunipun menapa derek mawon. Nah, derek kalian Kama Singa Surabaya. Oh, duet. Lagunya? Apa? Birunya cinta. Boleh. Oke. Birunya cinta. Oh, Mas Dalan seneng banget. Kita bertiga. Kok bertiga terus mau ki ya sing loro wae kok. Tak usah telu. Wong telu yo ora jos. Ya, langsung birunya cinta. Oke.
cinta kasihnya Pak Pri kalian Bu Eni SPD. Nek kita enggak, Mas. Aku nek panggung wae. Lah kok nek kira-kira ngebet tenan kok nek rampungan kok piye? Yo maksudnya jualan pin ngono yo pendekatan barang opo teko bagus. Baru pendekatan opo, Mas? Yo apa perlune apa. Opo, Mas? Ala aku nek wis nggo pin BP tak SMS. Bar kuwi opo, Mas? Lagi dikira. Kok mau kok kita sikil. Aku seneng kok. Izin matur suwun. Febri. Pun seperti. Ada surat masuk. Aku tak terima mundur wae. Sebenjang Pak Dalang nyuwun gending pepeling dipun bawani Pak Sar kalian Dewa Tresna. Salam saking PSHT Balikpapan. Iya. Matur gue. Ya sob berjamu sob. Apa kali kula? Dalang ora doyan udut ki. Lek ngendangi anakku mau udute kaya sepur mundur. Nek aku golekno gamenan jimat kelima sodo kono mau golekno nyo, gak kira kok. Dene pamrih. Monggo diselani gamelan sik. Oh, anu mesti sebenarnya jeneng langsung. Monggo Mas player lagune napa nderek mawon. Lah betul pepeling niki wae. Engko bar iki ku pepeling. Minggir bibar menika saking kadang-kadang PSHT Balikpapan ngangsaken pepeling. Hadir. Kono mau golekno sok bali mosoto. Kono goleki. Lah aku lah. Ngono entuk Malboro kok. Kula mengke nggih mangkon to Pak Dalang. Nah ora dalang budiman ra. Ayo pilih kasih. Aku mau apa diwol kene ku mbah getak-getak malah iso mulih. Enggak Febri, Mbak. Tak sayang kok ya. Febri. Gimana kesan Anda wayangan malam hari ini? Oh, senang sekali. Salut sama Ananda. Gimana? Pengen gue anak kaya mau? Yo pengen. Aku ngacing banget. Aku wis diwarai carane kok tak SMS. Sing terus semoga yo aku. Lho, masalah gawene kok yo karo bojomu apa darane aku gelem apa piye? Maksane bojo penyanyi iki realita aku ki wegah. Nyawa Padha-padha senimane iku nek entuk job bareng anake mesake le ngomong sapa, ya to. Kuwi urung nek kowe entuk job dhewe lek aku mbok kono ngomah ngomong bocah dulan ngono penak-pen wong wedok. Lho, umume wong bebujuan. Nek bar isak kuwi lak yo maem bareng utawa ditinggal bojone kelingan bojone iki wis maem apa urung. Nek aku bojo sampean padha-padha senimane penyanyi, tetep tak pikir iki ya ora wis mangan apa urung, nek wis dipangan wong apa urung. waduh. Iki realita lho iki. Realita. Enggak semua. Aja ngono we. Aku isin perkara kelingan ngono lho. Pripun? Purwanti iki numbang aku lagune iki lho. Buka semua laki-laki. Buka iki lho. Tidak semua. Bukan ora apa tidak ngono kok. Lagunya Niki napa gamelan apa urgent? Urgent. Sayang, apa kowe krungu cerita hatiku mengarah engkau kembali. Sayang, yang tibamu terampokku, lepaskan
dalam serba bisa. Jangan serba bisa apa nadane terangan di-ngendi kok. Ente wonten Pak Dalang. Mbak Barbini dan Mas Gareng. Waktu sudah 1 jam ini mau dilanjut atau ditambah lagi lagunya? Kayak kaya operator karaoke. Nah, iki pundutan sing ngersakake pepeling. Nah, ini standby ini. Monggo ingkang badhe paring bawa pepeling. Nah, sinten? Pak Sar. Sinten napa mbok menawi Pak Priyono kersa ingkang panggungan. Wong yo dalan. Pepeling monggo. Ingkang badhe bawani pepeling menika pundutan saking kadang-kadang PSHT Balikpapan. Sak wonten saking PSHT Pak Bos. Monggo. Nah. Sinten Bu? Pak Bos, orang mau haji gitu? Kepar kersa mrene. Monggo Pak Haji. Gitu. Mbah sinten? Oke, nggih, nggih. Dipar menika Mbah Pirsa. Menika dawuhipun saking Ibu Wanagana Rama Haji Sugito kasuwun paring pangestu. Ya sing halus, truk. Neng.
sampun lebih tipis. oh ngeten lebih tipis. anu mawon niki kula saking wingking kelir sesepuh kritik Pak sinten Mas ingkang badhe kadhawuh minggah panggung. Pak Miroso. Oh menika Mas Pri ngersakaken Sri Huning. Kula aturaken kunjuk Bapak Madhari. Nggih. Bapak Miroso monggo ingkang sesepuh saking kritik monggo kuasa sebut. Ora niki. Monggo Romo. Terus suwe. Monggo Romo. Cek. Menika. Sugeng Injang Romo. Sugeng Injang. Terus pundi? Sakderengipun sungkem bekti kula kader ya. Nggih. Badhe paring pangestu menapa kula nderek. Izin. Po badhe olahraga. Kali ini semua biar. Izin. Ngrasake sobiet badhe meksa. Oh, anu men. Monggo ingkang kulino kendanganipun cara mriki sinten? Ngaso kendang. Nggih, Ngrasakaken sumobian. Pak Wahyu. Pipis dari Pak Tito. Wah, malah terang deh kok. Gak saya sih Pak Mati. Monggo. Pak. Saya ngerti gerak-geraknya kan. Nggih, terus gara-gara mriki. Biasane saged rumah. Sinten mriku monggo sing penting Mbah Sae. Paling monggo. Ije. Mas Adi. Napa Pak Gino monggo. Pak Gino kan ngasih. Bapak Gino, monggo. Monggo Pak Gino. Nah iya. Saya timbang tak kendangi ra tekan gone lho mong ya. Oh iya semua. Betul Mas, Oke, betul napa-napa. Gua repis kelambenan ya toh. Maksudnya Mas tiga. Oh, saya ini gua iso bentar gua. Pak Gino, ya tulung monggo. Yo jalan-jalan kabeh. Nah ini dewi Gino MC. Idolane Purwanti. akhirnya MC kok Kalau guyu kakak wae bukan kok. Pergi penting dikendangi sing gayeng butuh napa-napa nggih. Sak paring-paring sing penting olahraga ning depan. Injil. Hormat. Kersane sehat panjang umur. Amin. Iki lak cair iki lho. Tunggake. Sinten Bun Mandawi mawon. Oh Seruning. Oh nggih. Seruning. Nek dikendangi cara gayeng. Sembarang mawon. Penting saged hormati. Monggo salah ibu maringaken Seruning anggitan dalem Romo Haji Sukron Suwondo. Seruning ya.
perang aku lawan minat sinambite Sampun Pak Tohari. Sembah nuwun berkahipun Rama. Ya saiki penutupe Reng, wis jam 2 muncul wektu kene. Pepeling. Ah iya, pun bawani. Sinten bunyan kan bawani? Pak Sar yang badhe bawani wonten mboten? Niku pundutan saking. Oh Pak Tomo iki monggo. Monggo Pak. Monggo Mas. Mas Torbak. Pepeling anggitane Ki Haji Anom Surata. Monggo dumateng Kamas Tomo. Pepeling. Persis Pak Anom tenan niku. Oh, nirokke barang apik nek kanggo ora masalah. Nggih. Ing dalem menika Petruk pinaringan ngampil gongso. Tuwin kadang-kadang karawitan Bratasena laras. Tak ketung gong takos. Dan nirokke Pak Anom iki. Monggo Mas Tomo. Monggo Pak Tomo. Rukun Islam kang lima puniki kati ndakna maring para sasama aja padha ditinggalne rukun sampu niku sahadate angka siji kaping pindho salat dene kang telu Ramadan nindakno poso ping 5 ngitadasi rukun Islam sampurna.   sagongan mawon monggo Mas Agus. Pepiling. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 71 72 73 74 75 76 77 78 79 80 81 82 83 84 85 86 87 88 89 90 91 92 93 94 95 96 97 98 99 100 101 102 103 104 105 106 107 108 109 110 111 112 113 114 115 116 117 118 119 120 121 122 123 124 125 126 127 128 129 130 131 132 133 134 135 136 137 138 139 140 141 142 143 144 145 146 147 148 149 150 151